ono. Loan. Wong wedok aneh-aneh kulone ra iso. Aduh. Gimana gitu, Dok? Sudah, tak tonton kayak kamera aku jembrolin Robert. Wih, selang waktu apa video apa foto? Ngulone nek ya? Sek. Iso apa ora? Ana meuti ya. Ayo. Ya cepetan. Lah ora usah. Ora ero. Wes. Ya ndak. Mau. Jeklat. Cedak imam. Aku met mlebune frame. Yo jemput-jemput kene ya. Ana sih? Yo, apa kuwi? Nah, di gua. Arne dilemu dembu-dembu. Cebloki lho. Ya, cebloki lho. Aja rono-rono to nih, saya ndak iso ning banyu. Ya. Yo. Ya dene. Bintangmu di bintangmu. Yo balik yo Meuti. Danis ayo balik no. Dia ya. Hadis ayah. Satu, dua, tiga, maju. Satu, dua, tiga, maju. Oh, Isanis. Isanis ngulokne delok entar rupamu kayak ngono. Wis jerono rono. Jedur-jedur lho, Nis. Oh, boleh diukel. Apa? Wes diukel semene terus bareng kecekelen. Semene. Nek pengen layangan. Angine banter ning omah ngono sampean ya. Kamu ngulone mendanis. Iki pengen ngulokne lho Mbak kuwi. Kon menengan tekan ning kono. Ayo jaremu numpak kae ora sida-sida lho. Ayo to. DJ kena cetas digorono. Nis, neng kono lho lek dolanan lemah. Mumbuli saiki yo. Mumbuli saiki piye? Iso genane pantai mumbul no. Ya. Nis, rono Nis.
Nyapa kuwi pempesmu ya? Sik to ya. Wes kebek ngono ya. Kapan sih? Halen apa? Tos. Bu. Delok tak benak nih tak cepat nih. Hei. Ini tak cepat nih. Tak cepat nih gini. Ayah ndak isin. Pen. Aja deprok lo ya lah. Kuwi lho bokonge wis kena lemah. Ayo kan udah dia bakal itu loh. Nih, delok tak. Bokongnya nek. Ayah ndak isin ye. Aduh Jawa. Rada cendek. Wes, semono ae. Wes. Sida apa ora? Ayo, Ayah ndak izin. Dibayari babi. Kono lho, yo pempesan yo. Yo kek ngejak Danis. Danis kon rene sik. Nis rene sik Nis. Sik Nis, diukel sik Nis diukel. Nenek tak tok nih, nenek tak tok nih. Nah, ndak mau karo ibuke kuwi. Mbak situ ora to? Ceket mau mbak yo tenanan yo to. Saman. Aman. Ndang yo. Saman. Tidak kalau tak. Kakaknya tak suka loh. Nenek. Iya, mau mana ya ayo? Mana ya? Mamet kapan? Mamet guys. Yang kene kapan? Piye Nis? Rupamu kayak ngono iki. Piye engko Nis? Ronto. Ambek tekan gulu-gulu bareng. Danis. Mau nyatok di parak nih kok. Nah, aku ngira lagi. Nis. Soalnya. Danis. Kita tak seru. Enggak boleh. Aja merenget ngono lho. Oleh 16 ya.
Dadah ya, dadah. Mulai ya. Burung pas. Dadah ya. Ya. Burung pas. Ya. Mulai ya. Ya. Mulai ya. Tenang nggak ya? Ora usah tenang. Kowe sama cowok itu. Dilarang musim ubur-ubur tapi berarti tidak ada penawar. Halo. Enak ubur-ubur kok nyokot. Ora usah tenang. Naik kapal. Ora usah naik kapal. Udah ngomong sak. Ngomong toh. Udah ngomong nih Mbak Novit deh. Udah ngomong Mbak Novit. Saman. Saman. Ngomong aku lek kon ngomong. Ora omong ya. Lho lho kan kare omong. Lho ya kare omong. Kan sama nih. Ini sejuru waket ngono to Nis. Wes aja panggang ngono. Sekali. Ana. Tapi masih cilik lho. Biasanya nih rest area anak masjid. Ndi? Aku mbiyen ki nang ndi? Ning Kemang.